mundu mesti kita tahu tentang penyakit si Kemuning begitu mantu. Maaf bapak mertua. Ya mantu. Kok perkara sakitnya Kemuning bersangkutan atau berkaitan sama aib keluarga juragan? Begitu mantu. Ini menurut tradisi kita orang timur. Jadi harus tulung menolong begitu mantu. Sekarang mantu tinggal siap untuk dana atau biaya untuk membiayai masalah penyakit yang diderita sama si Kemuning begitu mantu. Oke, siap. Mertua. Terima kasih. Berapapun dana atau biaya yang abah mertua minta akan saya kasih. Siap. Siap. Yang penting beres. Siap. Thank you mantu. Aduh Pak Dong. Ana masalah gede jangkung ya masalah mau ki. Apa maning guru dewek karena si nyanyem ka. Iya. Sing cangkeme. Aduh bocah kanara ngomong cangkeme kayak kaleng rombeng. Dadikin mah waktune ya kabeh para cucuk, para centek, para pendega sing setia kelawan Tuan Residen sing aring Cirebon bareng-bareng kelawan Juragan Anwar tetilik ya ning kumahe Kemuning. Pok menawa ana masalah kiki nggawa wibawa kehormatan Juragan Anwar. Ku kaya konon kudu balung. Ya maune mama kene gini Juragan ya. Loh. Ya ki balung kelawan kabeh para bedigal ki. Ya. Ya tujuannya mah tak kamene ki ya ngerti lah wis ngerti. Wis, hari masalah yang masalah kin jangkung. Bener Juragan. Ora usah diomongaken, kin ki sing aran menggawe kita supaya mengko dikumpulaken dadi siji, menggawe ni sirakan. Paribasane bok menawa 2 wulan durung dibayar, tak lengkapaken sampai 3 wulan. Krungu. Dadi supaya jejeg sira ki bayaran ki. Iya. Sebab aja sampai sira ki biayane ki blipul, anune ki bayarane ki. Kaya konon. Ayo kin bareng-bareng tinggalaken mundu mesigit kanggo teka ning umahe si Kemuning priwen situasinya perkembangan ning umahe Kemuning mau kaya ayo mangga Juragan. Silakan mantu sekarang bersama-sama sama mertua untuk kesana ke Kemuning begitu mantu. Maaf siap mertua. Siap. Saya kan nembe teka. Jadi durung leleson saya enggak melu. Ya. Saya mau leleson. Ya. Enggak masalah mantu. Enggak masalah silakan. Apa aja sama Ki Balung. Silakan mantu. Ya. Ngerti. Aduh, Long. Ayo, Ya, aja sampai kelayatan. Tinggalakan mundu masjid kita teka mana ning umay Kemuning. Priwen perkembangan ning kana. Ayo bareng-bareng. Cakep. Bincangin Juragan Anwar ya. Ayo.
Wadali kula sedurunge Nyai Munah ngucapaken kesuwun ya Wak. Wadaling sing selalu setia mbaturi ning ana suka lan dukane, ning ana seneng lan susah. Kaya-kaya lamun laka Wadaling Nyai Munah embuh uripe priwen Wak. Wong bacik titik wong ala ketara, wong bener pasti ketara. Nyai Munah Iya Wak. iya priben baikah Wadaling iki wong karo tangga, wong karo batur. Ya artinya kaya dene Wadaling bisane sakien baturi kaya dene Nyai Munah kadeleng iki ning waktu-waktu kiye ya sedih. Jungjung emang pemikul adek-adek. Sing endi ora sedhiye Wadali. Iya Nyai Munah akeh sing dipikir. Wis mikiri nasib, iya akeh wong beli duwe, akeh wong susah. Tapi beli naas kaya dirine Nyai Munah. sing sabar Nyai. Sing dadi tumpuan lan harapan iwal kejaba keturunan. Kaya dena kemuni dilawani bocah mangkat kerja. Ngalaini sing ngebak perane banyu wong pendara ketengan, wong ada pasti ketara. Jare dewek pengen bantu ning wong tua. Tapi si mantak dari pikiran Wadaling ora ilok biasane kemuni, biasane bakas sewulan ora balik ya kirim. Barang kien tak itungi wis 3 wulan kemuning beli balik beli kirim. Sedangkan weru dewek karo Wadaling Iya ning omah pangan wis lakawa. Sekuru kire gambar watu welana pisan banyak kacang. ya punten Nyai. Priwe Wak? Kula kerep takon karo sampean. Takon apa sih Wadaling? Wis lawas kakonon jamane kaya dene anak sampean kemuning piye. Ora ana kabar beritane konon. Wis 3 wulan Wak. Iya, bocahku priwen kudu ya. Mulane sok kadang-kadang pikiran Nyai Munah. Bocahku waras tak beli ning kana. Kuwenku. Soal hari kita kan wong beli weru. Benar wong adoh. Wong ado-adoan Wak. Dadi pemain kuri kang ora disangka-sangka, kang ora dihananya. Sing mantak tambah pusingnya Nyai Munah. Priwen kudu Nyai. Ya mikiri lagi beli wa kaya dene bapahan Ki Warso. Duh, iya jaregah. Sekian kan deweke lagi nganglu sikil Wak. Kan ka sikilnya katurung mari-mari kan ka Nyai. Durung Wak. Ya Allah. Ya jare dokter si monine kenang asam urat. Melasaken Wak. Iya iya. Ari digawa mlaku monine pating sreko. Duh, yang arep semburatku aja maning Wawarso sing wis tua. Kula gak ngrasani asam uratku. Bapak panitia, ibu panitia, Zalali salawas.
Beli tegane simbung kanane wadaling delengaken laki. Ya iya wong karo laki karo somat. Rintihan lan jeritane wa. Tapi apa daya? Nyai Munah ora duwe biaya wa. Pengen gawa mang dokter embung mang dukun sing pinter ngobati bapakne. Angel bak wong ora duweku. Ana penyakit teka. Yalah kakangku biaya berobat teh. Kaya menantu ngamarti aja gawe renteke ngati. Aja gawe renteke ngati. Aduh anak. Barang anu jari ana wong ngomong mekenen jiwa daling. Ngomong apa ku nyai? Singaran penyakit asam urat bisa waras kudu dioperasi. Duh. Barang anu boro-boro kanggo operasi wa. Iya. Ndas puyeng pengen tuku bodrak belaka duit-duit acan. Tolu lagi winginan kesampean ketok-ketokna obat ning kula kawis tinung durung sampean dak kana. Wis mung tibang mending bae waki sampai tak koyo-koyoli utang ning warung Gila-gila koyone. temen nyai penyakit ku ngumpul kabeh temen ning sampean konon ka. Iya ya wa. Tapi kajare singaran manusa aja duweni rasa putus asa. Bener Aja kari dedongan. Muga-muga jaluk gage waras wa. Tapi ngomong-ngomong kemuning wa kegawe kekatung kening mata. Ya anune merambodoni nok wong tua karo anak ya pasti kelingan bae ning kemuningku. Mung bocah ki lak kebawa rasane temen tak konon. Bapane mbok lagi nang laraku. Metu ning Jawa Ayo uru angin. Iya supaya jembar pikirannya sampean. Wah, Nun, Nyai Munah oli titipan. kun kuna surat kun. Oli surat sing Mimi Sopi, Iya. Mamae Elis, minangka sedulure Wiramandala wong Cipedang Kanem Pedang jiwa. kanem. Jaluk lagune di Lima Batin. Wabil khususnya kanggo serombongan panitia. Terus kanggo Ayai Denok, Bundai Denok calon tuan rumah. Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse. Kanggo nok Rini Keding sing duwe kapal pesiar. Kanggo Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul. Terus kanggo Ayai Adnan, bos proyek. Kanggo Kang Endi CS, bos Lambe Abang wong Karangturi. Kanggo Bapak Ilut sing duwe Limbangan. Bos Angin sing duwe Kali Jajar sarang Kang Mamid, Kang Rani wong Dayak. Sumangga diaturi Kang di Lima Batina khusus kanggo Mimi Espi sarang Mamai Elis. Ibu Habilal, Ibu Habilal, Ibu Habilal matur kesuwun. Oh, nyai Ya wah, oling ku tuku obat ora? Obatnya sampean. alhamdulillah ya wah singaran rezeki. Iya, rezeki ngurat duga-duga. Ya Allah, bapane mene bapane. Oh, Oh, hati-hati. sampeane lu. Alon-alon, lakune Hati-hati, Wak. alon-alon. Sampeane kulungane ku. Jang dodok. Dok sampeane. Bari kandane enak. Nah, Mingser ono. dingin setitik ya bapane. Anak kang daling Iya gini, Pak. sing mau Sing mau kula. Piciri kegawan janji kadang kang digawa minggat mana mene mawis mangakune.
ngantuk telagane ngawang-ngawang gane singkar nyawang mandan apa kang lakoni mandan apa kang lakoni la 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 saya mandan apa kang lakoni menyan kuning Jawa gendong kaya wirang kaya linga sening pikiran banding pikiran apa pendak sabawana wong siji mah wong siji gadula ning ati ning sapasun tip kiri ning sapasun nang sakenaran la Kulane kula tekaning kena sampean ki ning omah sampean ki kula kesebenere marasakna melas bahkan dilangna sampean karo somako. Aduh ya syukur dari ya kita nih banget senenge mulanya kadang-kadang bakat tinggal menggawe mekaya watir bae karo wong wadon gampang sakite gampang puyenge mungkin bagus ditambal-tambal pilingane nih. Iya ku wis kumat maning bae konku. Ya jare dewek mah kita rumangsane segala-gala ning omah serban dadak angko marep melun jari Ngono sampeanku. Jarak iya jaraku kumat sikile sampeanku kudu. ya kumat kapriwen si ari wong kadane ning omah langka kanggo mangane Ya ari mronone mah. dilalae praune wis miyang dingin Dadi ketinggalan kudu dan sampean. ketinggalan balik maning dalih Kodingin gak bapane. Jare dewek manini ku harapan kanda karo sampean. Ya sedinak loro kiyen ku nini ku perasaanku blena bae. Kayak orang yang biasane kan. Toli bocahku sing aran kemuning kayak layap, kayak lentap ning mata. So kadang-kadang duwe pikiran kini bapane. Apa sih bocahku lagi lara taning anakku ya. ya yambu yang arane wong menggawe ning wong Ora weru yak ki. ya iya priwen si ora da wong tenagane digolang ning wong Iya blenak enake ki weruh bener ku. ya iya sebeli-beliane nih bokatan arep miliki wong tua boket dheweke durung oliji Iya. apa maning kita indane merana tak kono Ora. petik mantip lanak mungkin luran peciki kang ati yatim masih anak wong seduluran masih enak wong bebaturan masih enak nok cantik nok cinta masih enak wong seduluran Sejujurnya anu mabri tegel bapane. Deleng bocah masih cilik sampai bebujang saking apane nih kan delengakan wong tua. ya iya rin pronone mah tegal mah ya ora tegel iku mancing ora berumahan anak tahu Anak tamu kono ki. Ya nyem kuno Iya. nyem. Sing mau nyem. Mene mancing nyem. Kaberan kini bapane. kaya meus pirang bulan Sekalian takon kemuning kabare priwen. Mene nyem mancing nyem. Anong kula sengait mau uluk salam kula mun ditungi mahana ping 10 Blik Pak. rumo barang enak. Oh, dadi sing mau. La Mene nyem ilaha illallah. mene. Iya. Kaberan kini nyem. Cang dodok nih kene dodok. Hah. Waras Pak. ya ki ya waras-warasan Ari wawadone nang apa pilingane ditaplok-taplok karo koyokku. Lagi puyeng jari dewek makine nyem. Iya ya Pak. La ilaha illallah bakat saya wis tinemu karo sampean ning batin kula ku pengen nangis kula ku Pak.
Si priwe sih. Ya artine ndelengaken keadaane sampean. Lagi kanggo mangan bae kejareng basane ku luru esuk kanggo sore. Menyang kuning Jawa gendong yen dipikir-pikir kaya wirang kaya lengesening pikiran kaya lengesening atine kaya lengesem maning pikire Tolika kabran temen tekan nyanyemku. Anu siraku balik kok karo anake kita keting kemuning ngenti nyem balik beli nyem. Takon kamune. Iya. Kamune ku sing awit esuk mangkat sing omahe majikanku. Jare dhewek maku laki-laki nglaraki kin. Mangkat menti kuene nyem kemuninge ku. Ya balik jarene mah pengen tetilik karo sampean sing dadi mbok bapane. Balik-balik priwe pugu kita lagi ngarep-ngarep nyem. Lah kalah kata-katakane gini be. Aja guyon sih nyem priwe nyem menti kuene kemuninge ku. Ya ku nindane bocahku mampire mendi ya kemuningku. Weru beli kloyonge maune sing kan. Ya weru malah mah pamit karo kitaku, cuman kitaku beli Tegal. Dadi kin ki jare dhewek mah kita ki nglaraki kin ke. Bocah ku Ya Allah mendekaken kuene kuno bapane kemuningku. Jadi bener durung tekani ngumah durung. Lah kayakin ya masa kita bohong mah. La ilaha illallah kemune. mampir ngendi lamun mampir keding kaya. Pugu kita lagi ngarep-ngarep. Be, anu nih masih karena wis balik ini wis. Balik wis. Iya. Oh. Endane mampir ngendi bocah ki ya? Sak ngentikaken kuno Ya bapak. bundane mampire ning ngendi kemuningku. Ya bokat sampean masih duwe rakyat dulur bokat konon ka bokat mampir ning dulure sampean. Langka beli dua dulur beli apa? Jungcung mayang pemikola deke-deke sampeyan siji minangkane sakagurune minangka sakagurune minangkane gurune Aduh. Dane bocah Barang kesal. bocah wadon ya kloyong-kloyonge mendi. Nyem kenang apa beli ditiburi waktu mau ku nyem. Anu kulane ku beberes dini nampak